Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di kesempatan pagi hari ini sekitar jam 10. Ketemu dengan sosok yang kita nanti-nantikan, yaitu Mas Sungadi. Mas Sungadi datang dari rumah, mungkin mau beli bakso. Dari mana mau kemana Mas Sungadi? Mbak, Mbak. Bakso, Sung? Mau bakso? Ha. Miso apa bakso? Bakso. Udah pesan? Nggak bayar ya? Rumah. Kurang mateng? Udah mateng no. Pangan di Sung, Mas. Tambah bagus saya semua. Klamben gini. Sumo. Masa sumo? Duwe klambi ora jane? Gak duwe? Kamu wae ambil mi wong e. Lah ukuran ngono kok nek kowe ra enek sing sedeng kok piye? Ukuran XL double ya ora sedeng. Bisane ndandakne, Sung. Enggak. Ndandakne dadak diukur sik. Ngukur ngejak kowe ya ra iso. Es? Ya udah mesen es. Mbak, enggak. Ini apa? Mie ku gak entek aku mah. Entekno. Entekno nak gelem. Ini oe. Iki gone mbok wedok ama. Mbok wedok ngono. Wah, ger. Pedes. Radian pedes ae. Ya opo ya? Iya. Bayar oe ya? Iya tak bayare. Entekno. Mbak. Heeh. Entekno tak bayare. Entek pira? 2 mangkok ora apa-apa. 2 mangkok. Ini Bu. Sapa bukmu kae? Mas. Iya. Ana uang Mas. Ngendi? Gading. Enek apa? Awe opo boleh oe. Gak ngerti aku. Kowe apa tau teko Gading rek mudeng Gading. Kowe mah jare ngulon, Sung. Nggon semaan Al-Qur'an ngono. Enggak yo. Kowe marono. Enggak. Lah kowe gak roh ngetane. Mlaku rene. Aku mah kok. Heeh, mantuke gak roh. Wah, oh ya enak. Oh, gak enek. Aku ngomongnya Mbak Pami mah jare ning kulon ngono kuwi. Arep tak parani mau. Apa? Arep tak jejak ning bakso kok. Paling ngentekno yo, Mbak. Wanes mateng ngentek. Kowe ra yo gelem, Pak. Mau kok mbak. Mbak ambek mau. Iwak embek iki enak kok. Ayo, Mbak. Kowe doyan iwak apa? Sapi doyan. Iwak sapi doyan? Iya, Ya kowe dhewe. Mama. Kowe dibeleh kayak sapi kae. Apa, Bu? Ulah ya, Mbak. Kok Ulah. Con này cây con kẹo Dengaran es putihan we. Lah es teh mah.
Jorak ngono kuwi. Bak lak mak. Yang tadi bakso ra matang-matang. Iya. Pak ya, kok ini kok. Es air putih. Tumben Mas Sungadi minumnya es air putih. Wah, rambutnya tambah gondrong. Wis kelem permen iki. Kok stok ya. Tak kan iki. Yang maok mah. Eh? Maok oh. Piye? Aku ngono. Nih, ibak nyak ya. Oh, enak. Eh. Maok masuk ibak jauh omong maok. Harus susu. Ini ayamnya luru. Sungadi. Umurmu pira, Sung? Kowe umur pira mudeng ora? 15. Umur 15. Pira? Bobote pira, Su? Mbah. 2 kintal. Oh, 2 kintal. Mantuki. 2 kintal kurang sithik. Kopi kowe ya. Heeh. Tak mek. Iya. Hah? Kopi lah. Tapi nang omah eneng. Kowe. Oh kuwi ya. Apa kuwi nggone Mas Ji ya? Ya, kayak wong anu apa ku jenenge wong nyembreki apa? Nggone wong golek kroto, keri. Omah kowe enek. Heh? Omahku enek. Oh enek kok. Oh, tak gone rene so. Sedeng ora sirahmu gede ngono. Nek. Heh? Sedeng. Mas Sungadi minta topi. Ini ada topi di sini. Topi saya bundar. Ini topi saya bundar. Kamu kayak enak 300 to. Wes ya, Mbak. Aku umbak uwi kok. Aku bapak Ini Mbak, aku pada upot, Mbak. Mbak. Pada Jadi dibayar kayak gini. Mbak, Pak, yang murah aku. Dulu ganti. Weh. Mi ơi, Mbak ơi nè. Memang Mbak, mi ơi, Mbak ơi, Mbak. Mbak. nanti duitmu piro tak ro. Mak ayo ya. Oh, Kuwi rentok. ya iki. Oh. Didelok saya tak hitungnya. Oh. KBS. Oh. Nih, so. Di kerupuk cek ora 1000. Kan ya. Kowe ra nangis langsung. Kowe jare nangis. Ndang nangis kok kaya apa?
Udah nangis soal. Jadi duitmu jaluk pakmu. Heeh, kowe nangis kowe. Ngomong apa? Lah apa akeh? Tak. Sing ngomong katanya tau gen toko etan ngono kae. Duitmu dijaluk pakmu kabeh kowe nangis. Heeh, Sung. Dan tak roh kowe nangisnya kayak apa? Sung. Iya. Mau. Iya. Enggak, enggak. Iya. Mau. Saya kan arek mulai ngetakei. Mas Sungadi minta uang. Mas Sungadi minta uang buat jajan. Dia nak makan ni. Oh, itu. Tengah. Ngapa Sung? Ngetau tau we? Walah, Mas Sungadi ternyata ngentut. Pret. Oh, Pakmu Sung ke? Hmm. Sapa? Oke. ni kuih. Waduh. Tak rumah. Pakmu nang omah. Yo dah. Ibahmu. Yo dah ya. Ya. Sungadi. Mi o. Mi o o o. Mak em nè. Mas. Wih, Nhớ mak em. iya. Emang jajan apa ya, Sung? Tahu em. Bung jajan, lha meneng warung etan ngono ki ngapa? Warung etan ngono ki. Iwak kok. Toko iwak. Apa enak iwak? Seruput. Seger. Ồ, ồ, Mi ổ. ồ, Mi ổ. ồ,
Pesanan sudah datang, ready. Ini Mas Sungadi tumben makannya mie ayam bakso, mie miso, mie ayam bakso. Mantap. Heeh. Tumplak kabeh wae. Kabeh. Mas. Kabeh. Kabeh. Petok dolalane iki lho. Oh, mah. Mah ben bar mangan sik ya. Kayak diinting. Munjain apa, Pak? Wus. Nah, Seger. Mas. Ya. Kok mau ini? Kok Piye wis sing digendong kae ya? Heeh. Gendong Sungadi. Tahu anu Sungadi menggendong anak-anak loh ke Juno. Mas Sungadi gendong anak-anak ngono. Heeh. Apa wis delok kowe? Hukum ya. Aku. Makane piye? Mbak. Eh. Jadi, Mbak. Oh iya, Mbak. Oh. Oh, aneh. Kemarin negatif ya, Pak? Langsung nang kene happy. Mainnya tuwa nih to. Ya, Ya. musik kok entekno sik. Entekno sik. Dolanane rung wis kok. Ya Sung. Mangan ngombe. Sambut bisa sopi. Mah pedes ya. Wah, kalau malah sambel lombok.
Puput. Mbak, apa apuan ini mbak ini mbak? Uang apuan. Mbak AI. Mbak AI. Oh. Bentar lagi mau habis. Isinya apa langsung? Wih, dia ingin dok saiki ayam nih, iwak. Dia ingin ke aku jajanan dok nih sung. Awak owe. Eh? Awak owe aku. Lah kowe gak eneng kok. Anak Gak eneng. Apa rene kowe? Ngopo mbak kuku ya. Ya ambung. Oh, ambung. Ambung. Rambut uya pot. Coba. Biasanya Rambut uyup sung. Wis. Iki buntene ra iki. Oh gak. Wis parek. Deng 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 wis rampung. Sudah selesai Mas Sungadi. Pak main mbak. Oh, Jambu gelem ra? Di jambumu wis mbok jiko. Apa? Nanti.